Halo, kok lagi karo bojone apa ora? Ya, halo, siapa Ki? Malah lanang sing ngangkat. Halo, Ya, halo Kang, halo. Ya, Rika siapa nelponi bojoku? iya nyong batire bojone sampean. Batir apa? Iya, batire sekolah. Oh, batir sekolah. Iya, Sing bener. temenan nyong orang Lombok. Lah napa nelponi bojoku? Kiye Kang, arep kiye, arep takon kiye, takon ukuran kaos sing go reunian, ukuran kaosnya apa kayak gue. Mau nih. Oh, kayak kue. Iya, temenan. Aja ngelombor Rika. Orang, ora lah. Aja macem-macem Rika. Ora lah. Ngapang lo bonyong? Arep takon ukuran kaos. Iya, ukuran kaosnya apa kayak gue? Geneng bojoku ora kandhane karep reunian. Ya nurung kada mbok kayak gue ya. Iya kok, Kang. Temenan apa orang Kiye? Serius Kang, yang orang lobo, kok ngapain yang lobo lah? Aja macem-macem Rika lo. Ya mengko diomong ya Kang, maring bojone sampean ya. Aku kena kayak gue. Ukuran kaosnya apa kayak gue? Soalnya arep digawe ki arep reunian. Ya mengko teko mau narik bojoku ya. Ya. Ya wis ya Kang, ngapurane ya Kang. Tolong sampai kena ya Kang. Iya, iya. Asu malah bojone sing ngangkat. Ngomong apa Rika? Ya halo Kang. Urung dipateni, ujarku wis dipateni. Ora Ngomong piye? apa Miki? Piye ngangkat piye arep udan. Jemuran urung diangkat kelalen kok. Oh, ngomong apa? Iya Kang. Iya. Ya wis. Ya wis ya Kang ya. Ngapurane ki nyung ge anu lagi mandan sibuk ya Kang ya. Ya, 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 ya. Ya wis Kang ya. Asu. Tuh banget malah sing ngangkat bojone tuh. HP kok digletak-gletak kepriye sih?